guys. Dek uwan rapi iki. Sampai omah. Tapi sapi iki pancen enak iki nek dijablok Panas. panas. Lumayan juga. Tapi serabine mak iki atos lah jek enak. Ini jauh banget bisa nyaut ya kan. Budek iki pin aku saiki. Sik iki lho. Mbok jak omongan apa budek iki kupingku saiki. Ketularan pakmu. Coba gawe pirang kilo. Aku 2 kilo mau tak gesek dik tok. Kesel aku. Ngapa? Cepat tembak, Mbak. Urung mulai. Apa sing ngapaku ya kok pas aku kok HP ku kis bosok iki. Gak iso ae. Ada tumbuh lah ya. Suam. Lah Hah? sego goreng ya enak kok kono warung akeh kok ora tuku mangan. Kalau mangan cacang cawan ini langsung mangan. Dursi tak tukul jajan ya dursi. Bobo nyapor aku ke mangan orang mangan malah beneran. Duit ora kalong. Duh tuku mangan ae mangan. Ditawani udah kangen langsung mangan. Ayo karek. Mangan pulang. Yo ni karek bosil. Ayo le mendek kok. Are nang iki ya suwe ndan teko omah ndang wis. Nek wong omah ki ning omah ae. Sing ning dalan iki lek lesu ayo mangan. Nah. Nah, itu los. Aku mau ndak konten iku lho, Bang. Apa? Ya dikeki wong lho kok alah. Ketak kok wingu. Ya kuwi dikeki wong. Ki sing dikeki ya? Nek tuku apa jenenge rambutan aja ngomong rambutan, binjai. Aceh. Aceh ki sing gak enak. Aceh makanya. Gak enak jenenge. Berarti ono telu. Rambutan, Aceh, binjai. Rambutan. Rambutan itu lho iki. Aceh, binjai karo raffia. Sing enak jarine binjai karo raffia. Iki lagi anu pin. Angge usum. Iya, nek sing raffia iki sing ijo malah, Mbok. Ya ora abang ngene iki. Masih Iya, enak, ijo-ijo lebih. malah enak. Iya, jarine sing ijo-ijo iku malah iki jenis sing raffia. Aku nek kan Jakarta pas nang Bekasi iki, Iya, Nek. ngarepanku yo rambutan kabeh pin nang Bekasi iki. Mak wah. Heeh. Wah, Nek gak wah ku lho, yo wah lho. iki sing tuku ki mau sing padha njaluk mau entek. Enak sing njaluk ki malah. Wong ning kono iki jarine iki sak wit iki ditebas iki dituku bakul rega berajal. Piro? Sak wit iki ngrebyok wae. Piro? 300.000. Walah kidul nanti nak. Ayo makane sing sak tepak-tepak iki paling lek nebasi ngomong iki 300.000. Kok kene sekilo 8.000. Iki mau 30.000 tak kendel. Ya Allah. Kilo. Lah yo larang. Nek kan binjai iki. Heeh. Larang nek sing biasa itu yo 20.000, 20.000. Sak dalan-dalan. Lho, Lho kowe tek enek dalan kaca piring gak wedi kowe. yo di mana kontene urung kabeh. Eh, Lah mungkin numpak mobil teko dhuwur ora kuat. Mobilnya kowe mobil ini nanti ganti ale kok koyo wong tipis ya. sabar, Mbak. Aku iki ngenteni motorku do payu. Motor iki to. Ayo dhisik. Terus Alah ngiler. tapi terus payu iki yo angel. Padha kaya mbok. Tapi tak dol aku yo buwe, Man. Nek jaluk gak kena diserantane. Nek di barang gak seneng ya. Dol. Ora setiti babar pisan. Yes. Yo. Sak omahe yo mok. Padha. Bojoku tok ora piye-piye, ora butuh piye-piye. Nah.
Aku beda ki padha mbok, njaluk ki kudune ki sak saknya tenan asine. Tapi cuma sing iso ngempet ya endahe. Nah sing aku kan model kan bras. Nah endahe ngono disemayani kok sik. Iya, kan iya deh, aku mau. Udah. Waduh koyo aku. Ora seneng dole. Alah, rapopo kok. Nek kono mas ini padha golek kowe kabeh ngono. Tapi dalan iki ternyata aku ki lewat iki salah. Salah. Dadi Harus iki kadoan. iya, harus iki yo gak padha ae adohe, Mbok. Harus iki aku ki lewat Sragen. Dadi niki lewat kota medun tol. Kuwi dalane penak, ibaratnya koyo kene ning Bojonegoro, kene ning Randun lah dalane iki penak, muga-muga sithik. Iki mau aku lewat jenenge lewat Google Map yo, ngetoto map yo. Dolan-dolan sing munggah medun yo lagi aku. Oh, mapping asu kok. Lah yo batinku Lah, wis ora usah lewat kene neh. Udah mulai ngono kan. Lah mulai wong-wong padha nyarano lho, sampe lewat kono ki mau apa ngono kan. Kono ora glorot ngono yo glorot mau jenenge sae. lah kayak tahu ning ndi kae lho. Ndi? Pak, Google Map apa tiket blusuk nang teko alas kae apa pas nang ndi kae lho. Iya kae ning anunan. Oh. Apa sejak Ganjar kae le. Google Map asu kae kok mbok kuku. Anu tekok wong kampung ngono. Gak iso, Mbak. Wong padha ae teko wong kampung wong padha. Mosok kok. Heeh. Sing golek cacas ya. Aku pas cacas. Coba tuh mana tuh. Kok enek dalan ngono apik itu tok pemandangan iki. Mana tapi nek kowe alah ora Aku yo mah dermimbel ae kowe. Ah. Ha apa ngakon? Aku gak kelas ngono. Tapi nek sing kowe lewat Sragen, wong tuwek. Gak apa-apa. Lah, Enak. tapi pemandangannya ngono ya meden-meden curan-curan ngono. Tapi mending kono daripada Sarangan. Ya iya. Iya. Mending rono daripada Sarangan. Nah, aku lho ya. Dalane Kok gak dur-dur ngono. gak, ya cuma lewatnya ya lewat anu kan dalan biasa ngono kuwi. Penak rono. Wong kuwi yo searah karo Sarangan iki, Mbok. Ternyata. Wong Ambek Solo edak kuwi. Ya cedak wong Karanganyar. Oh, ya bener ya. Sak daerah karo Sarangan, ngono iki mbek Sarangan ya setengah jam sak jam lah. Bu, Solo iki Solo iki letak strategis. Apa nang Jogja sedak, nang Sarangan sedak. Apa nang Semarang sedak mending ngono iki jare. Heeh. Mane yo benaran ku jalan-jalan tolan kayaknya wis gampang. Cuma ndak yo neng bingung Sarangan. Ndak bingung. Minggu-minggu enten apa? Aku bah neng luar kota kono. Kinara tenan Sarangan kono mbek Hatimi bareng. Lah yo. Foto ke Sarangan kirim paten Bu. Lalina aja mau mulai. Enak mulai. Lina seminggu ya. Terus balik naik. Iya. Tas lagi. Kamu tas. Gampang. Kereta gampang. Mulang boleh panjang sing ngomong aku. Serabi ki enak nek panas ya rek enak. Nek adem ya ini. Nek serabi nek keluarga aku ngono ya. Nah aku ki serabi mbok yo. Kan kecil kan pancen ngerteni serabi Nek jangan. gak patok apa. Gak ero soalé nek biyen bae bakulan serabi ramene koyo apa mbok yo. Linahe seneng pasar. Wis bakul. Gak nemoni. Oh, Bambang ngono ki pinter nek. Gak nemoni ndek bae bakul serabi, guys. Kayak cuman biyen Ora kae seneng kok. paling rame mbok yo. Bakul yo. Iki konten ku lho ning kene ku lho. Dela sini ku lho. Aku ki si kandhane suwi ben. Nang kono kuwi. Ngene. Ya. Mes. Apa? Rono lho. Ari ilir piring. Angger nyoper mampir nggon ku ya. Sapa? Iril. Mas Iril yo. Masa yo? Ya kan. Mampir Kok ndi? yo rong rapi ya wae lho. Heeh. Loro anake, tak lanang kok wedok. Kuwi. Mampir sono. Ki ora panik iki dulur iki yo padha kok kowe, Mbak. Rongos kabeh. Mingkem yo ngomong Iku mbok di anake mbok di Paija. Bapak Ija. Putune yo maksud kan anake mbok di Paija. Lebih Anak Bapak Ija mbek bakar apa nih?
Mbah Ger. Mbah Ger. Mbak Yuni Mbah Ger. Nomor 1. Mbah Lah sing Ger Mbah nomor Pecah loro. iki ijek kuwi. Mbah Pecah sapa? Mbah Pecah sing tuwek kuwi ijek pin sakno pin jajal parane. Masa iya Mbah Pecah sing ndi? Oh alah. Gawene nang berarti ra ndelok kontenku ki. Kak. Kontene Dilas, Dinani gak didelok. Hmm. Ki kok ana Mbah Pecah yo. Saksi bisu ijek Mbah Pecah tok kuwi. Apa kuwi? Piye jajal? Tahun berapa wis dontek kabeh Mbah Paijah, Mbah Paini, Mbah Seger. Karek Mbah Pecah tok lho pin. Mbah Pecah ki mbake pake malah ijek. mbake. Iya, mbake nomor Malah 3 ya Pak ya Mbah Pecah. Mana? Jek Lho Pak, tak gen oleh-oleh Pak. sembutan. Oleh-oleh. Pak Cah kuwi anu Pak, Cah kuwi jualane menggok-menggok Pak, Cah kuwi montore bosokan Pak Cah kuwi. Nih. Apa motore ora mati blas. Allah, wong nyurung ngono kok. Nyuruh kan cacah akeh mau. Motor elek. Cah kuwi sembrono Pak. Pancaan anjir terus enggak rem kopling Ora tau operasi. rem Oh, operasi iki tak dandani seno toh. kopling Tak kadang bunteli kabeh marah mekan iki apa? motor coba kadang kopling nyeplos Kuwi dirungokno Pak, Cah kuwi anu Pak, Cah kuwi motor bosok lho Pak. Dienggo marik-marik Pak kuwi munggah gunung jurang. Ra kakaruan Cah kuwi. Aku ndelok. Aku wis tak wancep tak ujar-ujar iki. Lah nanjak iki gak anu Pak pedo klorot iki Cah kuwi. Kloret kan wis persiapan. Persiapan pinter ngono ya. Apa iki persiapan ngono ya. Aku wis takut turono. Motor ngono digono kok jurang-jurang. Nggo pikiran wong tuwek Omongan. suwantap cangkem ora. Lho Pak kandhani Pak kuwi motor kawak iki piye Pak? Lho Pakmu tau gejegur. kadang tunggu Gejegur kuburan. kadang terate uculnya Kuburan ulung Bin. Jape. Kuwi apa? Lah ya pokoke adenge ngulung, ploso jape kulo. Alah lau atek saiki kok rewel. Lho gejegur. Ana apa? Alah pin aku gejegur kuburan. Syukur aku ya ngono nae aku. Terus Pak. Ya terus didusi kembang. Montore gak masuk. Didusi kembang. Loh. Iku apa gara-gara terote apa-apaan ngono. Blong. Kowe ngono ki nek motor kawak iku kudu hati-hati, ora usah. motor sepelengan aktor Kak iki paling gak pati kok. Agar mobil bareng yo tak dandani. Koyo untuk rembug. sepeleng motor tua itu jadi umur sak mulu tetap Songo siji. Songo saya siji. 91 Kalau bisa. motorku Tuku anyar gak iso. Kok koyo Iso ae. 80 Kok sik mbak aku cek urung pengen tukuan. Aku apa yang nganu iki? Tapi apa? Tuku alpat. Pamane langsung aduh alpat ya. Rumunten Alpat. alpat ya pin yo. Apa TK? motor larang tumpaan orang dino Jenggo mergawe kok. Sing penting sing nggo mergawe iku lho. nah Nek tuku ya wis ben apa kok. mereka murah lah pak Grand Max kok. Grand Max iki murah Pak. Aku jane mamane kuwi lho apa jenenge arane Yesetku tak dol kan 90. Karena nambah sithik lah ya. Kan tuku nopek. Nopek nggo apa ngono pek ora pecah pecicilan kok. Soal ngene aku kan bocah cek pecicilan. Nama nopek bocah Nek ingin tahu niki mbayani nggir, tapi nek wis ya wis Wis ya aku wis. wis apal. Nek mas nopek duwe tril mah dhisik kono ya, Mbok. Nopek iki yo duwe tril di Jakarta tapi ora dienggo. Padha ae. Dek tuku KLX. Oh iya. Bar sak tek sak net yo wis bar tinggal di Jakarta mangkrak. Yo padha ae nek aku kan ijek berusaha pengen ngedol. Tapi nek mas nopek diimbu. Ngono kan. yo kenangan Buku kenangan buku apa ngono kan. Cek diimbu malah aku roh rasane tril koyo kepikiran tril koyo kepiye. Manopek wis lah. Ini Jakarta kono malah relasinya tambah akeh to wong. Narek kowe. iya lah Engko mbok dol pengen nah. mana yo sapi Wong pengen nang. Chandra. Kok dek rambutan dek. Kau suka gak? Nih sini rambutan sini makan. Mana tak aku yo iman jane iki.
tak dol Pengen pengen. nenggo apa? Kali-kali. Aku pengenane ngetel yo duwean, Pak. Aku mubeng kono di Linding, terus di Sidoarjo, tembus Gadu. Apa jenenge nyebrang kali. Apis. Wis ta. Rena. Iya. Semoga saya. Hah? Aku rasa mau yo ora Motor dalan kuwi iso munggah le Pak nek motor kuwi pancen gunane nggo ngeker. Sawah nek iso anu. cemplung sawah ya kuwi Eko lah. Tinggal HP-nan Eko wis. Eko Jaki wis tak serlok parani. Parani. Ya kan? Kok dinding ngene cetek pin. Saiki kan wis tau tak jak rono kan. Caca dhewe aku ngonten bareng-bareng jaman nek Oh, baju. juga ini teri di antara gunung dinding yo. Engko nek ilang kowe. Oh, boleh cuman biyen Pak yo. Lho, Pak, lagi cerita mistis enek kuwi. Wong ngarit Apa? pedae diselehno nang nggo dhuwur. Ilang pedae enek wonge reneng. Nang ndi wonge? Sepeda cek kelempet ning jare kelempet ning wit Pak. Digawa wewe gombel. Aja sembrono kowe. Pon bunga. Wong topo mbok. Wong topo kuwi. Wes ben kuwi wong topone rono niku tahun 2006. Pak, Mas Pak, jangan situ Pak. HP-ne Pak. Jangan situ sana di kamar. Sini, Dek. Saya di kamar. Sudah, Dek. Main HP kok. Sana ganti main TV kono. Apa tak cas engko meledos engko. Sudah ya. Sebentar ae ya, sebentar lho ya. Sebentar ya, wis, sebentar. Bapak nih bayang Sebentar tok, wis ana. Ndur. Gak boleh banyak-banyak. Bapak dulu, kowe. Inget ya, Apa nek bapak. tak cekel ya, Kak. Angger tak sandak yo, Kak yo main. Ada ngono. Ada. Iki ya juga ini nggone angker-angker. Angker aku nopo aku lewat tok wer wis pas. Tapi nek angker iki biasane kotirono iki Jam seneng Pin. Seneng. Kok iso? Iya, tirono. Iki seneng izin. Mana kok jim kowe. Disenengi izin, Pak. Terus diapakno? Ya seneng, wong seneng kono. Seneng di apa dipek apa omong seneng Ya teko kadang enek nonton? seneng sing ngepek kowe, nganut kowe piring kuwi enek. Mergo saking senenge mbek kowe. Mosok iya. Dikendani kok tiron kuwi delok nang primbon. Aja teko buyune. Karo ibu kan. Disenengi pin, maksud disenengi nek kadung seneng mbek seneng kowe nganti teko ndi kowe ditutno, seneng ngono. Melan karo banyak-banyak istighfar, banyak-banyak berdoa. Ben nyantet. Ngono. Takon ae. Seneng. Pecuti. Tapi tiron koyo kowe kuwi biasane berbuat kebaikan apapun nih tompone elek. Wis yo kok gandungan ngono. Iya, Masa iya? gandenganem kuwi. Gandengan dulu. Iya. Wis aku rasakno sendiri. Ya tak rasakno iki. Setiap apa kuwi apa bagi-bagi apa ngono iki wis bingung lah. Iya, dirasakan sendiri. Tapi kamu jangan lelah untuk lawan. Iki pancene tujuannya apik. Ngono yo gak. Gawan kok awakmu kok. Klarifikasi kok di konten diapakno. Dek iki jeneng kelurahan ini. Wonge yo cek ngecer. Ngecer piye? Ngecer konten diapakno aku iki. Ngono. Mu kancane kono ya kasih nyuting. Ana sing nyuting, Mas kita lebokno YouTube ya yo ndang lek lebokno. Arep ya. Lagi wong stres-stres sama. Pancen iya dan kebaikanmu tuh akan dibalas dengan aku dewe lho wis tak rasakno. Oh, berarti yo tironku ki yo membawa seperti itu. Jare sapa? Kok jari sapa? Wis ku ki wis memane ngono kok jari sapa? Oleh. Kok angel pokoke. Ya apik. Penemune Allah. Nek aku ndek bojo Pak ki tirone geyeng. Apa? Geyeng ki selisih pendapat. Kaya Apa? Sak ngalor sak itu. Nek kowe kan ambek Indah kan ora. 25. Kowe geni Indah ki banyu. Tapi Indah mbak adik galak. Indah ya aku mau. Dia galak, tapi tambah aku. Gak wani. Tapi kowe padha ae ambek Indah kuwi angger Indah wis murid-murid kowe yo gak wani. Ngono ya. Iya, iya ora. Tapi nek aku murid-murid melorok mataku dhewe. Iya. Banyu mbek air jadi kuwi Nek ke bapake geni mbek geni. geyeng. Apa kuwi? Iya geni mbek geni.
Pak ambek aku. Menciring udah menciring. Gak iso, Pin. Enam ngantek tuwet mbok yo tukaran, tapi tetep setia ndek ngantek sampai tua. Geni mbek geni, tapi tetep setia, tapi geyeng. Lah aku mbek Pak Am ki anggere gelem nglakoni rumah tangga iku kuat, akhirnya anu Pin, Mudah penake. mudah penake. Tapi sebenarnya Pak nek tuwak jombok kena kamaran cilik lho ya. Lah wis nguyah ngising Dek. Kok koyo mbah sapa? Semua kasbi. Apa Kasbi? Mbah Kasbi makmur uripe. Oh, makmur. Dikawno kamaran cilik Lah nek cepetan wong omah. wedok cerewet ae, aku cerewete masih didhewekno aku kok. Ya kok mbah sapa kuwi? Nek Mbak Kasbi kok Mbak Kasbi kan dhewe uripe penak kok ayem kok dicawisi TV mangan dikeki kasni. Wah, penak ayem. Paling penak. Dekne tidak mau mendengarkan suara ceter. Mbak merasa oh wang gak ngrungokno. Lah iki sudah tak cerita aku iki, Pak. Oh, tak Ada pojokan. gawe napa coba. Ya bila jadi go gedang kuwi guys. Gak pojokan itu kalau kayak orang yang titik. Aduh ngono malah. Golongan sak Mbak kotak. Kasbi ki apik wonge. Tunggalan bawa kosok. Ora buta TV. Lho Mbak Bang Soyo dulur Pak Yogi ya. Apa nih ya? Ngene Pin. Mas. Dadi Mbah sapa bojone Mbah Kasbi sapa Pak? Mbah Se. Mbah Munase ki Adike. adik Mbak Yu to. Lah Mbah Wongso karo Mbah Kasbi ki adik kakak. Kakak. Dadi entuk adik kakak ambek adik kakak. Sak dulur. Heeh. Berarti sak wong tuwa ngono. Heeh. Berarti Apa aku sing nom itu Pak? berarti aku koyo aku beda kuwi. Kan koyo aku ambek kowe ambek Bu Yuni berarti kan. Padha bae no kan. Mau Bu Yuni di anak lanang. Gak iso kok padha bae. Wong Berarti bocah ngono. dulur kok Maksudnya ki Mbak Munasi ki dulur wedok dulure. tunggal ada karo mae karo Lah si Mbah Wongso ki ya tunggal adah karo Mbah Mbak Kasbi. Lah ibaratnya kan kowe ambek Bu Yuni, aku untuk Endah, kowe ibaratnya Intan untuk Rapa ngono umpamane ngono. Iya. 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 Iya lah, umpamane kan ngono. Umpamane ngono. Padha apa jenenge? Nah, Padha bae. ya sampe ambil. Alhamdulillah. Salat nek eling. Salat ya. Tapi wong tuwa iki apa lho nek wis kecukupan niki pengen iki anak iki ngibadahi ditambahi. Nek amalanmu iki wis tak waca amalanmu iki ya wis rondok lumayan. Ngaman nek tiyang renek ya ambruk. Iya, kudune ya kuwi mau. Jadi yo salat ku Salat ngono mbuh. Mbuh ditampa berarti padahal kok wong sekolah ku lho. Mbok goblok mbok ora mangkat. Lah. Kaya aku biyen no kae. Apa keri apa ora mangkat mbok senani pae ngono. Senani pae ben. Lah gurune bosen ada unggahno dhewe ya. Bosen. Pangrus gak buka pisan no ngadeg. Aku munggah. Wis saiki malah penak ora ana munggah ora. Ora nek wong bocah ora munggah. Jare sapa? Ora enek. Oh, alah bocah SD iki saiki iki ora enek sing ora munggah kabeh. Makane kuwi sapa kuwi bocah sing anu kuwi. Gak iso do maca, Pak. Gene puter-puteran saiki. Bocah saiki kan padha iso maca. Hitung-hitungan loro tambah telu ora iso. Ngono kan. Jamanku kelas 4 to. Ping-ping ora goda cetot Ibu Yayu lah. Ngono. Pak Taryo ngene rambutnya juga betul. Jiwa bubut ya ngono. Guru zaman biyen jane edan tenan. Golek ya. Saiki Tapi yo galak marai pinter. tapi saiki guru Kok gak diwedeni, dilaporno. laporno polisi. Iya, Pak, marai guru saiki ki Mari wong tuane ngono kuwi. Pamane kaya ngono kuwi, mending anake balekno mulih kon ngajar dhewe. Ngono ae. kok ndek kae iki diulang dikerengi ya rembuyak. Ya ora wani aku ndaro wong tuaku mati tambahi. Lah ki yo pinter kok. Gak dalan ya nek gak diwarani gurune. Lah saiki guru dilaporno, didemek ngono ya dilaporno ya. Heeh. Ora. Tapi lagi Pak ya. Nah, kamu lah. Ngoten. Kecung kok ora mulai lala dengan. Wes iki demo teko ngawi mangan sik kinara Yo, iso. nak teko kono aku iki sampe narang. Ora mrene motoran tak goni yo. Ya, terus jangan kesalahan ada orang seperti itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.